dengan sah, halal sah dihalal dengan sah, berarti halal karo halal. Tulisannya Arab, ini ku dulu bangsa Arab. Berikut niku istilah sing muncul malah wonten negeri kiambak mriki. Malah usil gen kota Solo malah boten Jakarta. Solo malah gitu. Jadi halal bihalal niku muncul niku nalikane wonten ya niki kula tak crita sithik. Nalikanipun wonten Solo niku wonten pedagang ingkang dumugi Solo saking negeri India pedagang niku. Dagangannya jenengane dagangannya martabak. Napa martabak? Pun kenal nggih kali martabak nggih? Pun. Nah, yang berdagang itu kan kepengin dagangannya ya laris. Nek zaman sakniki niku larise kuwi nek dipak nika dibungkus nika plastik muni kenceng nganti rapet nek ora ana tulisannya halal. Wah, ora payu. Nggih napa nggih? Nggih, niku pun bisa mui ngoten nggih. Nah niku halal. Lah bukan iki halal. Betul. Nah sing dodol martabak niku nggih ngoten pokoke cita-cita tawa-tawa halal bihalal ngoten. Nah, citane ngoten niku nawaki dagangan. Niku zaman tahun pinten iki? Tahun 35 ya. Niku nah bar niku gandeng niku wonten istilah halal bihalal nawaki dagangan kan. Niki wonten seorang kiai akhiripun kan sama-sama niku pedagang waduh jadi niku muslim, pedagang muslim ya. Pedagang muslim jago-jagongan dan seterusnya akhiripun niku ngertos tawane barang halal bihalal niku. Akhirnya apa? Akhirnya Mbah Kiai niki Mbah Kiai niki istilahnya gojehi kata-kata halal bihalal. Akhirnya apa halal bihalal niki wau terus ditawak-tawake atau digembor-gemborke sampai pada pemerintahan kita. Zaman semanten Mbah Karno nggih, Mbah Bung Karno nggih. Nah niku. Sampun menika wau ternyata niki wong nggih dunggung niku halal karo halal iki bihalal iki maksudipun nek cara huruf niku wau anu napa sah. Nek bayar utang sah. Selanjutnya kok nek cara makanan halal, makanlah itu halal. Halal. Teh. Sakedus teh halal kabeh. Nek cara ing dalem salah karo salah niku adalah sah-sahan maksudipun memaafkan. Sah. Nggih, memaafkan sah. Nah, nalika niku wau kegandengan zamane bar merdeka para penggede, para menteri niku pantes enten sing sok hati satu dengan yang lain, ana sing isih rapatek matuk karo siji lan sijine. Nah, piye nek ngono kuwi? Mbah Presiden kagungan inisiatif. Matur kali Mbah Kiai wau. Mbah Kiai niku mantuke pripun supayane para kanca para pimpinan iki mau isa rukun meneh, isa damai bersatu padu, pikirke masa depan terus pundi Mbah Kiai. Wah, akhiripun apa? Akhiripun niku lanjut pun nek ngono hari raya Idul Fitri. Nah, dikumpulkan terus dipanggil Mbah Kiai, mungkin panjenengan pripun ingkang badhe ngaturaken supaya padha rukun kembali dengan baik. Akhirnya apa? Kumpul bareng wau kumpulane dikeki jeneng halal bihalal.
Terus rasanya saben Idul Fitri ngawontenaken kurang para begitu halal di halal. Akhirnya terus poro tekane ngisor-ngisoran saya ini jadi adat tradisi kebiasaan halal di halal. Oh, ngoten niku. Antara lain seperti itu. Lah terus pun nek ngono nek cara Islam. Halo. Bu. Nek cara Islam halal di halal itu ribut. Dan yang itu tradisi. Nek cara agama Islam niku wau mengambil. Nek pun kumpul ngeten iki namine silaturahim. Iki nopo nggih? Silaturahim. Silaturahim mendadak saking kancanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyambung silaturahim. Berarti kula jenengan sami niki wau kumpul niku wau silaturahim ditambahi rezeki akeh umur panjang. Berarti niku dipundhet nek ngumpul niku silaturahim nek bar-bodho iki dijenengke halal dikata. Oh, pun mantuk nek ngoten niku. Sing penting terbuse. Terbuse nggih. Nek pun dumugi ngoten niku kita sedaya mangke nek bar-bodho kok dengan halal dikata karepe piye iki silaturahim. Kenapa silaturahim? Jadi silaturahim lah saya to niku. Saya. Berarti niki monggo sedaya mawon silaturahim wonten ing sawalan niku wau. Kita niku janjane ya golek paring pangapura jane. Nek boten selak lho niki ngeten. Bar bodho niku wau misale bar salat riyaya kira-kira mungkin do mlaku-mlaku tengene simbah-simbah. Anak-anak cilik digawa kabeh. Ngoten nggih. Wah niku sing gawe mana? Nggih, cilik-cilik dijane oleh bae tekan gone bae dipitahi mboten. Dipitahi ya ya dipitahi nggih. Dipitahi cilik umure agek ya rumono setahun dikek pitahan bae. Nyale pitahe sing anoni sapa? Bae. Bae ya berperan penting dibagi gitu. Nah, niku pun dadi kebiasaan, betul. Kebiasaan. Jadi niku nek bar bar salat riyaya nika langsung mungkin do mlampah-mlampah tenggene bae enek sing salaman, enek sing njaluk ngapura, enek sing njaluk fitrah bareng gitu. Nah, njaluk fitrah iki. Mbah-mbah tambah sale fitahe akeh ngoten to nggih. Nah, niku. Nah, para kawis kan kalau hormati menika wau istilah terus menika kula jenengan sami ngempal iki boten wonten awonipun langkung-langkung iki nek enten nggih tah niku wau anak turune para bapake nang anake saka simbah nang anak nang putu nang buyut canggah kemarin kira kumpul wonten dadi siji saben-saben sasi Syawal kumpul niku enten niki boten daerah mriki enten nggih. Oh kata, nggih. Nggih niku maksudipun sedulur-sedulur kelompok mendoralani karo sedulur iki. Jajal sakniki nek ngumpul laki kabeh tapi ponakane sapa jenenge ora ngerti. Wis. Bae salati malah. Bae malah celuk Pakde. Mbah celuk Pakde ya ngene lak iki mau. Lha niku termasuk wonten niku. Nah niki kumpul. Trah naminipun. Lah nek pun ngoten niku trah ngoten niku kita di antarane saka simbah tekan isor buyut dan sebagainya nek ngumpul ora gur 50 ora gur 100 enten sing sampe 700 kumpul keluarga niku lho sampe 700 wah nanti sing daftari ada kesel nggih. Nah 700. Nah, ini rokean itu mantus niku. Niki enten. Nek daerah kula niku apa nek kumpulan trah niku enten Karanganyar niku. Di enten Karanganyar niku ada trah sing paling tuwa niku sekitare nggih 600 700 nek kumpul niku. Dadi malah kangenan kenal niku. Nek ya luwung saben tahun kumpulan nggih. Nek ra kumpul blas niku ya ora tau ngerti. Nah niku. Sing nembe 50 nggih enten
kumpul sampai aja enak niku saged kumpul lan sak ajripun. Napa niki wau ngraketke kekeluargaan kenal sedulure supaya ora lali. Nah, wangsul malih dhateng ajeng kula panjenengan sami kita wonten ing sawal mengenang wontenipun Ramadan ingkang sampun kepungkur. Ing mriki kula matur kaitanipun mangke kalih ayat sing kula aturaken. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Niku ayat 133 suratipun surat Ali Imran mangke saged dipun pirsani. Niki wau kangge napa nerusaken wonten yen sawalan mergone dekipun enten saking Ramadan. Besar iku niku karepe napa? Besar iku jane mlayu lho. Mlayu. Besar iku wong akeh do mlayu. Maksudipun bersegera, ngoten nggih. Bersegeralah kalian ila maghfirah, menuju ampunan. Berarti melayu cepet-cepet golek ampunan saka sinten? Ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ila maghfirah. Nah, saka mir rabbikum Tuhan kalian. Terus mungkin nek pun do mlayu golek maghfirah, nek pun dikeki ngampura niku cadangane bakal diparingi napa? Jannatin 'arduha samawati wal ardh. Bakal diwenehi swarga sing jembar langit lan bumi. Loh, lumayan ini. Nek segera engko arep dikeki hadiah surga langit lan bumi jembare. Kira-kira kepengin apa mboten? Halo Bu, Bapak nggih, kepengin mboten kira-kira niki? Kepengin nggih? Nah, kepengin berarti niki wau ndang-ndang cepet-cepet golek ampunane saka ngarsane Allah Tuhan kalian itu. Cepet-cepet enten setunggalipun tafsir ketika ngeten. Cepet-cepet sing ilang maghfirah golek ngapura niku ternyata apa wae sing ing kono wujude kebaikan mongko ndang tindakno sing cepet-cepet ndang-ndang. Kebaikane napa? Oke banget nek digoleki. Nah niki nggih para Bapak Ibu, niki wau ternyata kon cepet-cepet apa sing do tumindak sae-sae. Engko ing kono tekane obat barang, obat itu saya mboten. Saya nggih, berarti nek wis seneng ndang obat, oh niki cepat swarga. Nek ora ndang obat salah dosa yo men sobat nek wae ngono. Waduh, ya ditunda-tunda to niki. Niki karepe ndang cepet-cepet nek salah yo ndang njaluk ngapura. Salahmu dene piro saiki sawal ayo do ngapura ing ngapura. Gelem ora? Gelem Tuhan. Nggih. Iki pun ikhlas mboten niki wong sing ikrar. Ikhlas nggih. Nah ikhlas berarti pun sah tenan niki. Malam iki disahke sing do njaluk ngapura RT 6 RW 4. Sah. Dosane sesuk dosa meneh boten. Oh, iku tadi dan cepet. Oke, saat ini contohnya oke napa kebaikan. Wah, nek dikek contoh ya oke. Iki terus mawon ayat ini kan. Alladzina yunfikuna bis-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas. Niki oke nek dijadi iki. Contoh saya
sing sarok bandara maksude nalikane sira iku mau nafkahke bondone iku mau ya keadaan sempit apa longgar piye ndang oh ngoten nggih niki enten ingkang kagungan atau kata bener oh nek bandara ini oh nggih nek bandara aduh dan niki mau mboten tergantung bakdo. Niki mau pokoke danton cepet-cepet ngoten nggih. Nah, umpama sakniki enten sing kanggoan atau kata terambil butuh wah iki atau kata rambil butuh kantongan papat kebak sampai kantong beri gitu. Wis kebak neh. Oke, niki ora duwe butuh. Iki yo dawuh dandano, belanjano, bondo mau golek ampunan jama kancane Allah sakjane bandake bondo niku bondone resik awake nggih jiwane niku resik berarti halal kabeh niku halal kabeh